Kelas 3 SMA ki ibaratnya wanita itu sudah masa pubertas, Dok. Iya. Mas Akbar itu selalu memantau perkembangan karirnya setiap sinden sopo-sopo. Oh gitu. Siapa saja ya berarti ya? Wabil khusus sampean. Oh, sinden A ki ku karire saya apik. Oh, sinden B oh karire saya apik. Sakniki? Ya. Sekarang kelas 3 SMA alhamdulillah Mas Dalan. Kelas 3 SMA ki ibaratnya wanita itu sudah masa pubertas, Dok. Iya, betul. Ibaratnya lagi wiwit-wiwitane seneng karo lawan jenis. Oh, gitu. Tapi sampean eman-eman karire, fokus ke karir dan pendidikan dulu. Iya. Ya toh? Nek pesan positif dari Mas Akbar itu Apa? Napa? mbok lakoni kena, nek ora mbok lakoni ya ora apa-apa. Ning iki hanya pesan positif. Wong sing luwih tuwa ki nuturi wong enom ora apa-apa. Nah, nggih monggo. Nek iso sampean ki berkembangnya karir, nek iso aja pacaran sik ya, Nduk. Oh, gitu. Nyapa, Mas? Nyapa kok halah ki lho. Loh, kalau pacaran, Ya. kalau sampeyan masih kelas 3 SMA, Nggih. masih kowe kok wis pacaran, itu terbagi konsentrasinya. Iya, betul, malah bingung ya Mas ya antara karir dan pendidikannya kan jadi bingung gitu ya. Kepyoh. Heeh. Jadi arep fokus nyinden, arep fokus karir, ngono kuwi kudu ngabari sih. Nyinden kudu VC sih. Sopan Pak kuwi. Kan harus ada mosok ngono kuwi menjaga hati seorang, ngono kan termasuk beban loh. Iya. Nah, itu harus dihempaskan jauh-jauh, fokus karir, fokus pendidikan. Nggih. Ora sah nyontoh sapa-sapa, Nduk. Nyontoh Abah. Nah. Abah. Masya Allah. Abah Akbar ya Mas ya. Jangan suwe ra ketemu dadi Abah saiki. Apa abuh? Anu, Duk. Wah, tapi sampean yo perkembangannya luar biasa, Duk. Nggih. Sampean ini dhisik pertama kelas 3 SD, Mas Iya. Akbar sampean sak benik tek ngono lho. Nggih, Saking jenengan. culik. Heeh, bedanya jauh kok Mas, aku dulu pundek kecil ngono. Wah, jan cilik tenan kok, Nduk. Kayak adiknya yang di pinggir sendiri namanya siapa? Oh, malah luwih cilik. Luwih cilik ya Mas Luwih ya, cilik ya. sampean ki. Sampean kuwi ning saiki perkembangannya hebat luar biasa. Alhamdulillah Mas.
Gas. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk, anakku sing ayu dhewe, anakku sing denok diblong limbo, ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku nganggo leren sak wetara, nganggo leren sak kemprangan ya nok mangkono. Sadurunge matur sing akeh-akeh kang sarta ngaturake tetembangan kang maneka warna. Luwih dhisik ayo anakku limbuk tak gandeng tanganmu sing tengen bareng-bareng. Ya kuwi ngucapake lan ngungkapake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi. Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala yuwang widiwasa ya nok mangkono ya mak. Gusti Allah ingkang wis malembarake keberkahan kang sarta kenikmatan. Iya. Becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Iya. Mokal tanpa nikmat peparing saka Gusti Allah, aku kang sarta kowe sak rombongan bengi iki bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki sing kaya mangkene regenge, sing kaya mangkene gayenge mangkono ya mak. Iya. Lah banjur sak banjure anakmu limbuk nyadong dawuh babakan apa nduk? Iki janjane bengi iki mengeti adicara apa? Bengi iki janjane dalam rangkaian adicara apa? Iki mangkene ya nok kepriye?
bengi iki adicarane ya kuwi tidak lain dan tidak bukan kaya adat saben kaya adat lupiya. Adicarane ya kuwi wujud syukure para warga masyarakat ya ing laladan dusun Depok, desane Sumberjo, kecamatane Gundang, Kadipaten Nganjuk ya. Wujud syukure para warga masyarakat Depok yang dibingkai dalam rangkaian adicara bersih dusun utawa sedekah bumi. Weh mangkono. Iki dadi adicarane bersih dusun ingkang digelar dening para warga masyarakat ing dusun Depok, desane Sumberjo, kecamatan Gundang, Kadipaten Nganjuk. Pancen bener kaya mangkono. Iya mak iya ngestokake dawuh. Mula wis sak pantese lan sak wajibe nok. Gepriye mak? Aku Kang sarta kowe kang minangka dadi wakile kanca-kanca sanggar seni Astabrata. Iya. Ora ana tembung kang luwih endah ingkang kudu diucapake kejaba mung ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Terima kasih yang sangat banyak. Iya. Ya kuwi kunjuk. Ingkang angka setunggal nuwun inggih pepunden kula Bapak Kepala Desa. Iya, Bapak Kepala Desa Sumberjo Depok. Bapak Kepala Desa Sumberjo Depok. Iya. Ingkang dipun pangarsani dening Bapak Arif Triyanto. Oh, Bapak Arif Triyanto. Sumrambahe kula ngaturaken panuwun dumateng sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mboko setunggal. Iya. Yang sudah ikut andil terselenggaranya pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Iya. Sumrambahe uga ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk. Ya kuwi kunjuk kagem seluruh warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing dusun Depok, Desa Sumberjo. Kang wis menehi kapercayan marang awake dhewe sak kanca sanggar seni Astabrata. Iya. Kasembadan bengi iki awake dhewe sak kanca sing ketiban sampur kinen caos lelipur ya kuwi nggelar kelir gantung gong mengeti adicara bersih dusun kang kagelar dening para warga masyarakat ing laladan dusun Depok, Desa Sumberjo, Kecamatan Gundang ya mak. Pancen bener kapara nyata. Iya. Bersih dusun kang dadi adicarane, bersih dusun ingkang dadi adicarane. Asma Kinarya Japa wis ngarani nok, wis ngarani. Bersih kuwi resik dusun wis ngarani. Sak bisa-bisa warga masyarakat ya kuwi dusun Depok anggone nggelar adicara bersih dusun yang sudah menjadi adicara agenda rutin tiap tahunnya. Adicara bersih dusun aja mung ngresiki dusune tata lair. Iya. Aja mung ngresiki dalan-dalan, aja mung ngresiki kampung-kampung kang sarta makom. Iya. Ning sabisa-bisa adicara agenda rutin tiap tahun, agenda rutin pendak tahun kaya ngene iki. Bisa kena kinarya kaca benggala mulat sarira angrasa wani tembunge mentereng introspeksi diri. Oh mangkono. Dadi sing diresiki ora mung dusune tata lair nanging uga atine, jiwane, batine para warga masyarakat ing laladan dusun Depok uga melu diresiki. Oh ngono ya mak. Carane ngresiki ya kanthi adicara kuwi mau, kanthi cara ya kuwi mulat sarira angrasa wani introspeksi diri. Kira-kira sak suwene setahun duwe kleru apa? Oh ngono. Duwe kleru apa karo tangga, duwe dosa apa karo tangga, disuwunke pangapura. Oh iya mak iya mangestokake dawuh. Iya. Apa meneh iki adicara bersih dusun ingkang kagelar dening para warga masyarakat Depok. Iki ngiras-ngirus uga ngepasi sasi kamardikan. Bulan Agustus sasi kamardikane negarane awake dhewe Negara Kesatuan Republik Indonesia. Iya. Iki uga menyongsong ya mak, menyongsong PHBN peringatan Hari Besar Nasional. Ngono.
Dadi iki ya wis sak pase wis sak pantese mangkono. Adicara bersih dusun utawa nyadranan utawa sedekah bumi, kok pinuju utawa ngepasi adicara ngepasi sasine Agustus sasi kamardikan, iya kuwi ibarate kaya dene tumbuh oleh tutup. Oh ngono mergo dalam adicara bersih dusun dalam rangkaian adicara sedekah bumi, Kang Sarto adicara PHBN kuwi janjane mengajarkan nilai sing padha no. Oh nilai yang sama. Ya kuwi nilai-nilai kegotong royongan. Oh, nilai-nilai kegotong royongan, nilai guyub rukun antar warga samat sinamadan daya dinayan. Iya, kabukten bengi iki wis digelar sembodo dening warga masyarakat ing laladan dusun Depok. Iya, kabeh tumplek-blek nglumpuk dadi sawiji ana ing kene. Kabeh padha mirsani pagelaran wayang kulit ana ing bengi iki. Iya, ora nyawang endek dhuwuring derajat pangkat, ora nyawang sugih miskining bondo donya. Iya. Kabeh padha mlumpuk dadi siji. Mererat ya kuwi rasa persatuan Kang Sarto kesatuan sesuai dengan sila ketiga dasar negara awake dhewe ya kuwi Pancasila persatuan dan kesatuan. Kumpul dadi siji, kumpul dadi siji. Iya. Wong ya nyatane adicarane ya nggur pendak tahun sepisan. Iya. Mula nek ora ditonton, nek ora dipirsani, nek ora kena kinarya introspeksi diri eman-eman. Iya, kaya nek ora ngepasi adicara bersih dusun, ora ngepasi adicara sedekah bumi. Iya. Ngono kuwi padha sibuk karo pekerjaane dhewe-dhewe, padha sibuk karo profesine dhewe-dhewe. Lah ya, ning nek wis kaya ngene iki kumpul dadi siji, kumpul dadi siji. Sing ora nate kumpul karo tanggane dadi kumpul karo tanggane. Iya. Kanggo srana suksese adicara bersih dusun kang kagelar dening warga masyarakat Depok pancen kaya mangkono kok no. Iya, iya. Dadi bengi iki temane persatuan dan kesatuan mempererat guyub rukuning para warga masyarakat Kang Sarto gotong royong ya mak. Manunggal meneh dadi sawiji wis ora usum no. Pecoh-pecohan karo tangga nggur perkara bedaning agama, wis ora usum regejekan nggur perkara bedaning kapercayan, wis ora usum regejekan utawa tukaran karo tangga karo sanak kadang mung perkara bedaning pilihan. Oh mangkono ya mak. Mula ana ing sasi Agustus bulan kemerdekaan iki ayo padha nulat lekase para pahlawan kusuma bangsa ingkang wis murut ana ing kasedan jati jinempana ing angin cinandhi ngawiyat para pahlawan biyen anggone merebut kemerdekaan negarane awake dhewe saka tangan penjajah. Wong pahlawan biyen kuwi nek berjuang kanggo merebut kemerdekaan negarane awake dhewe kuwi korban nyawa jiwa raga, ora mung bondo ning nyawane uga diudhokke. Pahlawan biyen sing berjuang ya agamane ora nggur siji nanging maneka warna. Ngono. Ana sing Islam, ana sing Kristen, Katolik dan lain sebagainya. Iya, iki kena kanggo tepa palupi, iki kena kanggo suri tauladan. Oh, mangkono ya, Mak. Watone awake dhewe nunggal bangsa padha-padha warga masyarakat negara kesatuan Republik Indonesia. Awake dhewe kudu padha-padha untuk mengisi kemerdekaan negarane awake dhewe sing wis kelakon merdeka iki. Oh ngono ya Mak. Nek biyen para pejuang-pejuang kuwi tugase merebut kemerdekaan, ning saiki awake dhewe menjadi generasi penerus tugase ya kuwi mung mengisi kemerdekaan dengan kegiatan-kegiatan yang positif ngono. Oh mangkono ya Mak. Pancen kapara nyata. Iya. Dadi mung kari mengisi kemerdekaan dengan kegiatan-kegiatan yang positif. Tuladane kaya bengi iki. Iya, nyadranan, nglumpuk dadi siji, nganake adicara
tradisi run tumurun wiwit jaman noma kuno tinggalane kakek moyang nenek moyang biyen ya wujude adicara bersih dusun nyadranan utawa sedekah bumi iki termasuk utawa kalebu kegiatan sing positif oh mangkono ya mak adicarane bersih dusun gelare wayang iya iki ya kegiatan sing positif mergo apa nguri-nguri lan ngurip-ngurip budayane awake dhewe oh ya budayane awake dhewe ya kuwi wayang kulit kudu tetep dipepetri ya awake dhewe kudu bangga dadi wong Indonesia bangga dadi wong Nuswantara wabil khusus bangga akan budaya kita budaya Jawa oh ngono ya mak ya banggane kanthi piye banggane ya kaya bengi iki bersih dusun isih gelem nguri-nguri ngurip-ngurip budayane awake dhewe isih gelem menyelenggarakan ya kuwi kabudayan wabil khusus wayang kulit ya mak nek ora awake dhewe menjadi generasi penerus sing nguri-nguri kang sarta ngurip-ngurip banjur sapa meneh sing arep nguri-nguri kang sarta ngleluri marang kabudayane awake dhewe iya mak iya ngestokake dawuh dadi aja nganti nek budayane awake dhewe lagi diakoni bangsa manca awake dhewe lagi bengok-bengok awake dhewe nek budayane wayang reog sumrambae keris dan lain sebagainya diakoni karo wong jaban rangkah diakoni karo mancanegara awake dhewe lagi protes ning bareng budayane awake dhewe wis diakui dening dunia iya awake dhewe malah ora seneng malah ora bangga nang kok sok balik to no iya mak iya iya muga-muga apa sing dadi weling kang sarta dawuh pangandikane biyung bakal tak gegem kinarya pepakem sing baku awake dhewe sowan mrene sak kanca ora bisa matur sing maneka warna ya bisane mung jurung pandonga mangkono ya mak jurung pandonga untuk keluarga besar ing Kukuban ya kuwi dusun Depok Desa Sumberjo Kecamatan Gondang Kadipaten Nganjuk ya kang wis kasembadan ya bengi iki ngawontenaken adicara bersih dusun utawa nyadran ya ndonga dongane Banyu Milino ya muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara sedekah bumi utawa bersih dusun ya dusun Depok dadi dusun sing badatun Toyibatun Warapun Gofur Gemah Ripah Loh Jinawi Kertotata Turaharja murah sandang kelawan pangan cinaketok ing kamulyan tinebehna saking bencana alam beka sengkala sageta sirna bebendura retu sageta sinapu sial dangkal sageta kabucal amin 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 Allahumma amin Allahumma amin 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 ya rabbal alamin donga becik muga-muga anyerambahi kabecikan lan katentremaning para warga masyarakat Depok pancen kepara nyata no ya Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Tondo hati kulit kolom kakake Kake kisah foto Quran sama kake Kake video surat pemilah komono Kake telu mokang soleh kuku hono Kake papat foto ngira ingkang luwe Kake lima pikir bagi ingkang suwe Sakabe sopok bisa angkat kopi ayo ya
Alhamdulillah. Berkah barokah. Sowan komplit. Kanca-kanca sanggar seni Astabrata mijil saka Jalan Mastrip Gandung Kidul. Iya. Kecamatan Nganjuk, Kadipaten Nganjuk. Pancen kepara nyata. Ternyatane awake dhewe sowan mrene fa insyaallah rambah kaping pindho iki. Oh, pindho iki. Ya, ngestokake dawuh. Senadyan wis ping pindho tidak mengurangi semangate, antusias kang sarta apresiasine para warga masyarakat ana ing laladan dusun Depok Desa Sumberjaya. Mak pancen kepara nyata no. Iya, warga masyarakate semangat, fa insyaallah awake dhewe ya kudu tetep melu semangat. Oh, ngono ya, Mak. Disumbutke ya kuwi para warga masyarakat dusun Depok anggone kagungan kersa. Iya, uga bengi iki disiarkan langsung, Nduk. Oh, ngono. Lumantar channel YouTube Astabrata Media. Oh, ngono. Iki dadi sing kepareng ndongake warga masyarakat Depok anggone kagungan kersa bersih dusun utawa sedekah bumi. Ya, ora mung mligi warga masyarakat Depok dhewe utawa sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit kang hadir ana ing lokasi. Ya, nanging juga ya kuwi para pecinta-pecinta budaya wabil khusus para sutresna ringgit purwa wayang kulit ingkang memonitor lumantar channel YouTube ya Astabrata Media ya uga melu memuja lan memuji marang ngarsaning Gusti kanggo warga masyarakat ana ing laladan dusun Depok kang bengi iki wis kasembadan gelar adicara sedekah bumi. Iya ya Mak ya sing ndongake pirang-pirang ya tegese bengi iki live streaming uga awake dhewe salam-salam sapa-sapa iya kanggo sing memonitor lumantar channel YouTube iya mligine wabil khusus kanca-kanca komunitas ya kuwi ingkang kagabung ana ing paguyuban FMA. Wo ngono FMA fan militan Astabrata sing selalu support iya support karya-karyane awake dhewe sak kanca sanggar seni Astabrata ngaturake panuwun wis selalu setia mendukung awake dhewe sak kanca anggone nyambut gawe ya Mak. Ya mula ayo iki sadurunge ngaturake tetembangan ingkang maneka warna kang sarta ngaturake mbak-mbak lan adik-adik waranggana lan iki uga ditunggoni adikku wedok saka kersaning para panitia ya kuwi kon ngrawuhke adikku wadon sing kepara wanci wis ora tau ketemu Dek Lintang Kairo mengko diaturi nembang ya ning luwih dhisik ngaturke sak tembang dhisik ya nok mangkono kinarya kanggo ngendhoni swasana adicara bengi iki mangkono ya tembange apa winalik pelok iki mau ana sing pamundutan tak nggo mukadimah utawa salam pambuka ning season limbukan ya kanca-kanca dulur-dulur paguyuban FMA ana sing request imbang ana katresnanku ayo mula iki didhisikke mengko kari ngaturake pamundhut-pamundhut lumantar nawala utawa layang kang tumibana ing pangkon iya Mak ya ngestokake dawuh dikendhoni swasanane luwih dhisik maka salah satu ya kuwi pira swara ingkang sampun samapta ing gati sawego ing diri iya dipun bawani riyen Mas ya maka saben dina mung ngalamun angan mring wong manis harap
urip bebarangan bunga susah dilakoni apa tega lan pun kakang Teraske hatiku ra bisa lali wis katur iki uga tak aturake kunjuk dumateng perangkating dusun para panitia ya muga bisa karenan ing penggalih lan dadi jampining sayah tombo kesel banjur iki langgame sing ngaturke sapa mak ora usah dadak leren tak tuding ya kecuali Bu Parsinem nek Bu Parsinem wis ora mlebu hitungan mergo sesepuh ya aku rasa ndumuk sapa-sapa sing merasa sinden Astabrata kecuali Bu Parsinem sakrit iki sing wis payu rabi dhisik tak aturi berdiri luwih dulu ya ayo sing payu wis sing wis rabi sing merasa wis rabi tak aturi jumeneng sik teduk ayo arepa sinden sakriat ki umure ana sing luwih dewasa timbang Mbak Sri Pesek nanging gandeng Mbak Sri Pesek kuwi sing rabi luwih dhisik di antara teman-teman yang lain sinden yang lain berarti Mbak Pesek kuwi kelasnya wis senior di bawah Bu Parsinem berarti liyane iki juniore Pesek Kok iso kaya ngono? Kok iso kaya mangkono? lah ya wong sinden sakriat ki sing wis payu sulut ki kamu doang kok Alhamdulillah sampun payu Mas. Kula pun mboten nawak-nawakke malih. Oh iya. Nggih. Ya ngono kuwi aja nek wis payu ngene iki aja menikmati diri sendiri. Maksudnya ngene Mbak Sri. Yo dongakno teman-teman sinden lainnya agar cepat menyusul. Amin. Doakan teman-teman pengerawit uga Mas Dalang yo cepat menyusul. Amin. Kira-kira nek Mas Akbar jek 2030 munggah. Yo ndang selak jamur. Iya, jere kan karir. Agar pamane sing ngejak rabi tak karir. No, karir terus gak apa-apa. Sampeyan nek kekancan aku wis suwi to, Sri? Wis suwe banget. Sik, nek pancen suwe kekancan karo aku kayak ana masukan. Ora usah dadak pekiwuh karo aku. Walaupun ning kene aku dadi dalang lho ya. Ilangno rasa pekiwuh. Aku pengen karo Sri Wahyuni. Nek menurut sudut pandang dan pemikirannya Sri dhewe. Kriteria wong wedok sing cocok karo Mas Akbar kuwi piye? Satu kuwi pertanyaanku. Kedua sing terakhir, aku kayak ana pitutur. Piye lah nek wong tuwek ngono. Ya maksudnya ki nasihat-nasihat. Nek menurutmu piye Sri? Aku ki wong wedok sing cocok gawe aku piye terus pituturku nek aku nak yo saya jangkahne umurku saya suwe saya adoh to Sri. Heeh. Ngene lho Le Akbar. Tak kandhani Le. Ngene lho. Dadi wong lanang piye sau. ganti-ganti wong wedok. Oh ngono ya. Terus saiki wis cukup siji wae ngono lho. Lah wong pacaran anggere setahun ra nek setahun putus. Kok gentine wis setahun putus. Lah kapan entuke?
Loh, Loh. pacaran itu kan masa penjajakan. Kaya ngopo to sudut pandangnya, kaya ngopo to Oh, pemikirannya. berarti kudu dijajal. Dijajal sudut pandang dan pemikirannya, Sri. Mergo wong urip utawa wong rabi kuwi ora mung sedina to. Ning sepisan kanggo selamase. Ngono. Aja tok kok setahun aku pedhot. Wong pacaran 2 minggu aku tahu. Lho kuwi lho. Angel wis angel. 3 dina ya tahu, 7 dina tok ya tahu. Ya tak dongakne muga-muga kabeh kanca-kanca sing durung rabi ya ndang nemu jodone. Soale umur nek wis 30 munggah ki ya rada angel wis. Oh ngono ya. Angel, Mas. Mergo wis zona nyaman. Wis zona nyaman soale. Ya gak apa-apa, Mas Heru jek enek sing luwih tuwa. Imbang ana katresnanku, Sri. Ya, ya. Saben dina mengalaman jroning sepi Suamimu nggak ikut, Mbak Sri? Mboten Mas Akbar. Ngaten iki berarti sampean nek ora ditunggoni anu Pak Su utawa Pak Suami ngaten iki. Pak Su? Ngaten iki nganu ya berarti pun dibebaske pun diberi Bebas, kepercayaan ya. Nggih, leres. Ya ngono, dijaga kepercayaan Nggih, itu. kula niku pun kulina ucul piyambak, Mas. Oh ya. Nggih, dari pacaran sampai menikah tuh sudah terbiasa kesana kesini sendiri. Nanti juga Mbak Sidan harus begitu ya. Iya, Belajar- rukana Eh, domo iya. gitu ya. Harus belajar mandiri. Jadi aja jaga anak bojone ya. Iya. Jadi aja kok mendino diterke ngono kuwi. Kudune ki mangkat dhewe. Ya Sip toh? Sri, kudune yo ngono. Mbak Sri. Kudune yo ngono. Lah iya sapa to? Iya. Setuju Kan Sri. Mandiri kok ya. Mandiri. Betul Sri. Apa-apa kok aja wong lanang. Ya terus rambahan ya. Oh. Ya. Kakang Mas papucinku bebasani tan bisa rinduku sundukan prasetyaku tak korban
Ugi katur untuk seluruh yang memonitor dumateng channel YouTube Astabrata Media. Wilujeng mirsani, wilujeng pidhangetaken. Iya, minangka dados kanca cegah lek. Ayo, imbang ana katresnanku no. Yo. Saben dina mengalon jroning sepi sakit Iya. Entek ke Sri. Iya. mongko kang mas pabucinku Matur nuwun. Iya kan mas. Iya. Mbak Sri Wayuni ingkang sampun ngaturaken tetembangan nggih menika imbang ana katresnanku. Iya, lho Mbak Sri kuwi pendidikane hebat luar biasa. Wong ternyatane ya S2. Ya, Jadi Sinden-sinden Astabrata iki yang hadir pada malam hari ini iki berpendidikan kabeh no. Ngono ya, Mak. Dadi iki wong wedok iki ya saiki penting nggayuh pendidikan. Wis to ayu senajan ora patiya ayu paribasane. Heeh. Senajan ora patiya ayu ning nek berpendidikan tinggi kuwi iki mesti wong nek nyawang iki mesti malih ketok ayune. Wo ngono. Kaya Mbak Sri peseki. Upamane nek wong sing ngarani Sri iki jane ndak tek ayu lho. Tapi upama wong delok pendidikan S2, akhirnya malah cemlorot sing dadi cahyane. Malah ketok ayune. Apa basane modern apa? Monyet to. Kecantikan dari dalamnya apa? Inner beauty lho. Ora ayu, ya ora apa-apa. Lho umpama nek wong sing ngarani ngono, nek bareng ngerti, wo tibake S2, akhirnya wo boleh yo. Oh, akhirnya dadi ayu. Oh, dak tamate bareng ketok ayune. Lho, wong iki nek pinter otomatis malah ketok ayune. Nek kuliah dadi ayu. Yo nek pinter, cerdas, wawasannya luas, kuwi mesti ketok mencorong ayune. Amin, ya rabbal alamin. Ngono lho. Oh yo pangkat tak lemayu nyatane yo upamane sinden liyane
Kuwi akeh sing ayu yo sing payu dhisik dhewe yo sampeyan lho. Ngono ya. Ya Mak. Makasih Mbak Sri Wayuni ya. Dilanjut terus kena. Ya, iki sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Ya. Iki saka kersane para panitia sing kagungan kersa. Iki uga awake dhewe selain nganti ya kuwi mbak-mbak kang sarta adik-adik Waranggono. Ya. Iki uga adikku sing saka Kediri nek mboten klentu, Dik Lintang uga dirawuhke. Diaturi jumeneng. Mangkono ya, Mak. Karep ben mecah sepining swasana no. Ya, mecah sepining swasana. Sepoti ngagemanu Mas Arya, aja dipleroki bablaske praon. Mangkono ya, Mak. Maka Dik Lintang Kairo kula aturi jumeneng wonten ing pepanggungan, Dik. Ya, maka yuk irama seger. Hey. kudu ngerti cara aja ditinggal kabeh dadi ketimur ya sing eling Praon ya budaya Selamat malam Wilujeng Dalu Nduk Cahayu. Selamat malam Wilujeng Dalu juga Mas Dan. Alhamdulillah suwi ndak ketemu karo dirimu wong ayu. Iya lama banget terakhir tahun sapa muni sewu mau. Wong aku sewu lahir kok ya. Pinten. Tahun 2025 atau 4 Mas? Wah, kula malah kesupen, Nduk. Oh iya, saking lamanya ya. Iya. Nggih mau salim dulu. Oh nggih, Nduk. Boleh no, Nduk. Oh, Yo ngene iki lho, wong sing ngerti tata krama unggah-ungguh sopan santun subasita tata krama. Sampai kenaan nafas ki piye dalange iki. Wong kula ket alit niku nggih nderekaken jenengan nggih Mas Akbar. Masih ingat atau tidak, Nduk? Pertama iku nyusul Mas Akbar itu kelas berapa? No, masih ingat ora? Masih. Kelas berapa, Nduk? Kelas 3 SD di Gor Kediri. Kediri apa Nganjuk ya? Enggak tahu aku ning Gor Kediri enggak tahu no aku. Wong aku itu HUT Kediri Mundur. Iya, masih kelas 3 SD nih kan kelas 3 SD. Masih ingat ya kelas 3 SD? Masih. Sekarang sudah lama tidak jumpa, sudah kelas berapa, Bu? Kelas sakniki? Ya. Sekarang kelas 3 SMA alhamdulillah Mas Dalang. Kelas 3 SMA ki ibaratnya wanita itu sudah masa pubertas, Dok. Iya, betul. Ibaratnya
lagi wiwit-wiwitane seneng karo lawan jenis. Oh, gitu. Tapi sampean eman-eman karire, Nggih. fokus ke karir dan pendidikan dulu, Iya. ya toh. Nek pesan positif dari Mas Akbar itu, Apa? Napa? mbok lakoni kena, nek ora mbok lakoni ora apa-apa. Ning iki hanya pesan positif. Wong sing luwih tuwa ki nuturi wong enom ora apa-apa. Nah, nggih monggo. Nek iso sampean ki berkembangnya karir, nek iso aja pacaran sik ya, Nduk. Oh, gitu. Nyapa, Mas? Nyapa kok halah ki lho. Loh kalau Dituturi pacaran, kok, ya. kalau sampeyan masih kelas 3 SMA, Nggih. masih kowe kok wis pacaran, itu terbagi konsentrasinya. Iya, betul, malah bingung ya Mas ya antara karir dan pendidikannya kan jadi bingung gitu Kepyo. ya. Heeh. Jadi arep fokus nyinden, arep fokus karir, ngono kuwi kudu ngabari sih. Kayak Nyinden sofa. kudu VC sih. Sopan tak kuwi? Kan harus ada masa ngono kuwi menjaga hati seorang, ngono kan termasuk beban loh. Iya. Nah, itu harus dihempaskan jauh-jauh, fokus karir, fokus pendidikan. Nggih. Ora sah nyontoh sapa-sapa, Nduk. Nyontoh Abah. Nah. Masya Allah. Abah Akbar ya Mas ya. Jangan suwe ra ketemu dadi Abah saiki. Apa abuh? Anu, Duk. Wah, tapi sampean yo perkembangannya luar biasa, Duk. Nggih. Sampean ini dhisik pertama kelas 3 SD, Mas Iya. Akbar sampean sak benik tek ngono lho. Nggih, Saking jenengan. culik. Heeh, bedanya jauh kok Mas, aku dulu pundek kecil ngono. Wah, jan cilik tenan kok, Nduk. Kayak adiknya yang di pinggir sendiri namanya siapa? Oh, malah luwe cilik. Luwe cilik ya Mas Luwih ya, aku cilik ya. sampean ki. Sampean kuwi ning saiki perkembangannya hebat luar biasa. Alhamdulillah Mas Dalan. Mas Akbar itu selalu memantau perkembangan karirnya setiap sinden sapa-sapa. Oh gitu. Siapa saja ya berarti ya? Wabil khusus sampean. Oh, sinden A ki ku karire saya apik. Oh, sinden B oh karire saya apik. bener. Termasuk sampean. Ngono ta? Alhamdulillah Mas Akbar. Yo anu Dik, anu sik, Duk. Salam-salam. Gimana? Salam-salam. Iya, alhamdulillah. Samnika saged sowan datang Dusun Depok ya Mas. Dusun Dalan. Depok. Dusun Depok, Desa Sumberjo. Sumberjo. Kecamatan Gondang. Gondang, alhamdulillah. Kabupatene Nganjuk. Nganjuk. Ora lali aku no. Iya. 3 hari di Nganjuk Mas Dalang. Loh, iya ta? Iya. Masih ta? Hari ini sama jenengan. Heeh. Besok tanggal 5 sama 4 kalian Bapak Kangko. Oh iya. Karena aku sik Duk ya. Enggak. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya warga masyarakat Dusun Depok, nggih khususipun kagem sedaya warga perangkat desa nggih. Perangkat desa. Bapak perangkat desanya di sebelah sana ya Mas ya. Iya. Oh iya, jauh sekali sugeng dalu Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa. Desa Rawuh nggih. Rawuh tadi sambutan sore, Nduk. Oh sampun, alhamdulillah. Menyapa warga masyarakat. Menyapa Mas, bejan dingin sekali. Panjenengan mboten kedinginan Bapak Ibu? Pun sangu minyak kayu putih to nggih? Minyak kapak? GPU? Paracetamol? Kok kabeh merek minyak mbok sebutnya to, Nduk? Nah, itu kan kesehatan kan nomor 1 toh Mas Dalang. Ambak jadi ambak gur nonton wayang iki kudu sangu minyak-minyak ngono, Nduk ya. Iya Mas, aku juga. Loh. Jenengan juga Mas- harusnya. Mas Akbar juga. Heeh. Jadi ngaten iki nek dalang ngaten iki minyak-minyak apapun sudah sedia di tas. Bawa apa aja? Belum banyak minyak. Banyak. Wes aja, Nduk. Baru loh, Mas. Aku arep lekoh karo kowe wis cilik. Aja. Enggak. Wes, doa terbaik apa, Nduk? Doa terbaik ini
bersih dusun ya Mas. Dusun apa desa nih? Dusun, dusun. Dusun, bersih dusun Depok. Iya. Pokoknya doa yang terbaik semuanya. Mugi-mugi panjenengan sedaya pinaringan kesehatan. Amin. Kabagas kewarasan kawilujengan. Amin. Sing dereng gadah putra, mugi-mugi enggal pikantuk putra ingkang soleh-solehah, putra-putri ingkang soleh-solehah. Amin. Ya. Sing dereng pikantuk jodhonipun, mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun nggih Mbak, Mas dayanipun. Kowe ketok ndongakne nyemoni aku lho, Duk. Iya ta. Ya ora apa-apa ya tak aminin, Duk. Ya, semuanya loh Mas ini. Iya. Pokoknya doa terbaik mengalir buat panjenengan sedaya. Iya. Suwe ora ketemu kali panjenengan nyicipi suaramu sak langgam apa sik, Duk? Pengen aku sampean bawa sik. Bawa? Heeh, wis bebas merdeka. Bawane apa? Orang ngarani Mas Akbar. Pelak slendro kena. Oh, pelak sendiri kena. Ayo. Tadi sak mardikane sing gender. Iya. Nih, Teng loro ya. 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 Apa? Ya, Jat. pelak nih. Asmaran dan asmarangan mboten apa-apa. Wah, boleh, Nduk. Boleh, bebas. Ya. Mangga. Aja sari Dewa nganglang jagat nyangking pekor Nduk Lintang, dalam sampean kan dulu suring toh, gabung Astabrata. nggih Nek pancen sampean suring ikut Astabrata dulu yang lama, ya sampean jeeling apa ora? Kenal apa ora? Astabrata sing mbok kenali sapa ae, Jajal. sing tak kenali sing tau duet karo aku mbiyen. Siapa namanya jeeling? Mas yang brengosen apa yang tumisan ininya itu loh, siapa namanya? Yang brewokan itu siapa namanya, Mas? Ya. Mas, nyawang aku tak kok yo lali padahal wis tak sebut nih ciri-cirine. Salahnya nama cukur, jadi aku eling. Mas siapa Mas? Namanya aku lupa. Oh iya Mas Tian. Ya itu salah satu saya masih ingat Mas. Oh, salah satu masih ingat ya. Nggih, Mas Tian. Mas Tiar sopone sing kenal Astabrata nek pancen deket karo keluarga Astabrata, sing kenal sopae Mas Tiar 1, minimal 3 Jajal. 3. Dilarang sinden ya, dilarang sinden. Oh iya iya. Heeh. Mas pengendang. Siapa asmane nek Siapa pancen? ya? Mas dudon aku. Mas Ayam. Kuwi anake, Nduk. Dalam Anake. Oh anake. Oh piye to Mas? Oh Mas Arya. Mas Arya. Iya Mas Arya. Kurang satu sapa no? Ayo. Lek Heru. Gumbul aku. Maket ket nawa ket kula kecil niku sing nyeneni nggih Om Heru sing yang benerin saya kalau salah liriknya, yang bantu saya matur suwun nggih Om Heru, terima kasih. Gua lah niku karo Nah ya siden-siden. toh Mas, dan tapi malah membangun tingkat keberanian ya Mas ya. Aja to kok pesindan kadang kala nek Mas Heru ngemseni campur sari sore sing nanggap diseneni kok. Penyerahan gunungan. Ndang to ndang munggah. Piye sing nanggap kok diseneni. Terus Nena.
lanjutke. Heeh. Ya iku wong malek sabarna rima makasih jan luar biasa. Tembangnya apa, Duk? Wis bebas merdeka. Apa? kadung tresna napa Manut bebas. Aku wis ora wani ngarani nek kamu. Wis manut. Tembang iki nek disenengi karo atine iki biasane menyanyikannya atau menembangkannya itu dari hati. oh iya meh rahina nggih Mas Boleh, boleh. Ya. Ya, mangga, Duk. was meh ya Mosok to, Duk. Nek ra kleru sampeyan duwe adik sing biyen seneng wayang ya. nggih betul benar Masih suka wayang atau tidak? masih Aku seneng saiki nek cah cilik-cilik demen wayang ngono. alhamdulillah Demen ngono lho, aku ora cah cilik demen wayang kan mesti tak tukokke, Duk. oh gitu Ora ketang wayang-wayang sapa sih. terima kasih Mas Akbar Sing penting ora njaluk sepeda listrik ya. Ya. Ya terus. monggo pegae wancing undang tikam Arah dino sesarengan kali Dik Lintang Kairo. Oke. Atur dumateng sedaya warga masyarakat Depok. Dadya dusun ingkang gemah ripah lah jinawi. Ya. Oke. was mehra
ya telaske Bu. monggo bedai wanci ngundang tinggal Nduk Lintang jangan duduk dulu. Iya Mas Dara. Ini kita sebelum menaikkan nuwun inggih menika Pak Bayan Imam Siswanto, Bopo iya. Jito, Kang Sarto, Bopo Mujadi. Nggih. Menika sampean tak pasangke salah satu sinden Astabrata engko berdua engko bareng-bareng ngunggahne para Oh terhormat. iya siap. Dik Lintang itu dari dulu karakternya tetap sama. Halus, lembut, feminim, sopan. Ah nggih. Jadi tak gandeng sing sekarakter sing sefrekuensi. Oh gitu siapa Yang mana, halus, mana? yang sopan, yang feminim, yang santun. Aku roh. Mbak sapa? Ibu. Kok ibu? Mbak Seli. Oh Mbak Seli. Yang mana Iya, ini Mbak ya Seli? yang itu, wah itu santun sekali. Oh masa Kalem kamu sih? sama plek ketiplek Kok sama nggak Lintang percaya kayak ya gitu. aku ya. Oh iya no. Sepatnya cah coba Mbak kayak apa Seli. ya? Iya. Ki Lintang opo iki. Mbak Seli, selamat malam Mbak Seli. Selamat malam Dek Lintang. Gimana kabarnya? Alhamdulillah baik. Oh, iya. Lama ya nggak berjumpa ya. Lama banget. Sik ta wong tak santun priyayine lembut feminim kaya Lintang kok joget nganti bedat kabeh wilanemu. Lho tenan. Lah, kula niku- Nek polah ya aja nemen-nemen. Sing nggih Mas, bledeh. Lah iya to. Kuwi rong nyanyi lho kuwi lagi ngadeg tok wis bedat. Ngapunten nggih Bapak Ibu kedap wonten urusan niki. Mosok penonton kok guru ngenteni kebaya bedat lho. Lah niku wau kula nggih pun santun lho pun paring salam-salam ten penonton. Oh, iya. Nggih niku bentuk santun saya lho Mas Akbar. Ya percaya Sel. Boleh melaku Jan. Anu Mbak Lintang sudah kenal tak sama Mbak Seli? Sudah pernah bertemu di mana ayo? Di Malang. Oh iya, ternyata masih ingat Mas. Niki sing ngeratoni Malang. Oh, Lah, jenengan betul seteran. Kali nyamat. Mangkelek jenengan. Mangkelek jenengan sedaya niki pergi ke Malang ke Gunung Kawi tenang wonten kula ten mriko. Wo, demite kowe to. Kok tekan Gunung Kawi barang iki lho. Nggih kula niki tunggale Mas. Oh iya, wah jan luar biasa. Tak sapa? Apa Seli? Ha-ha. Kowe biyen cilikmu po ya sak Lintang ngono kuwi. Nggih, Oh ya sama iki gitu. kecil, imut, cantik kayak Dek Lintang. Kemayu ira. Kok iso aku diwara kemayu? Aku kan memang
Le. Coba sampean lihat Oh, wila. kecantikanku. Aku wedi karo matamu, Mbak. Lo dilek cepet aku ki. Ini namanya mata yang lebar. Mana? Kamera mana? Mau lo. Ayo, Kamera. koyong ini coba kamera. Ini mata. Ah, wila, wila, wila. Kanan mataku ngono. Lihat mata saya. Lihat mata saya. Kok malah kayak cempe ta? Mata kanan, mata kiri. Mana mataku? Mana mataku? Wale. Masa aku kok. Wilujeng dalu, Sally. Selamat malam Mas Abang. Semangat 45 toh. Semangat 45 spesial buat warga dusun Depok, Mas. Oh iya, Jajal sapa-sapa sih. Jajal, semangatmu kaya ngopo? Mana ya? Heeh, dulu penonton semono kae kok. Disapa dulu Mbak Seli. Heeh. Pak Imam ngelenting rokok. Cakep. Selamat malam warga dusun Depok. Loh, kok gak ana sing nyemauri sih Pak Bu? Selamat malam warga dusun Depok. Ya ampun kok ngemes yang sebelah kanan. Selamat malam Bapak Ibu. Yalah, luwe semangat sing kanan, Mas. Padha wedi Mbak lek mbok plototi ngono. Lah apa? Aku ki semangat. Mataku ini punya bahasa cinta Dek Lintang. Piye? Setiap aku melotot kayak ngene iki. Lah ya kuwi setiap kuwi wong-wong wedi. Loh, iku tanda cintaku. Aku melihat satu persatu warga dusun Depok. Jan kaya CCTV sing mlaku ngene-ngene. Iku saking cintane aku nang warga dusun Depok. Oh, kuwi bahasa cinta ya. Bahasa cinta, Mas. Saiki Lintang sama Mbak Sally mendampingi para-para ya. Boleh. Niki kula aturi minggah mboten ngira-ngira raos pakurmatan kula, Bapak Jito, Bapak Mujadi, Kang Sarto, Pak Bayan, Imam Siswanto kula aturi minggah wonten ing sasana budaya. Ayo. Monggo Bapak Duduk. Jito. Ya. Monggo aturan minggah. Monggo Pak Jito, Pak Mujadi, Pak Bayan, Imam Siswanto. Monggo stenipun Bapak. Sing sayo sing rukun Monggo Bapak. Bapak Jito. Pak Jito, Pak Mujadi, Pak Bayan, Imam Siswanto. Nika. Monggo Pak. Monggo Bapak. Pak Jito, Bapak Bayan. Sugeng dalu. Alhamdulillah. Menika Bapak. Dia anu mike Pak. Mik-miknya. Mik-miknya. Nun sewu Bapak. Menika Nah, Bapak Jito ingkang pundi? Pak Panjenengan? Oh, Bapak Jito. Monggo Jito. mriki Pak Jita, ten tengah-tengah mriki. Di. Nah,
Bapak Cito di sebelah sini, Bapak. Pak Masa Cito jenengan iki, Pak Cito iki. Oh, wasit. Oh, lah jenengan pripun to, Pak? Ya apa sih Pak Cito iki kok ngoroyi aku Pak Cito? Aku itu percaya karena sampean Pak Cito. Kok ngono to, wis. Kalem. Lajeng Bapak sinten panjenengan, Bapak? Bapak Loto. Bapak Loko. Menika Pak Bayan, nggih. Insyaallah Pak Bayan mariki. Oh, Nggih. mboten ngersakaken minggah? Mangke bibarikin do. Oh, nggih. Menawi wonten Mriki, Pak. sepatah dua patah kata atau permintaan lagu monggo bapak napa badhe dono swanten. Tembang kangen. Oke, siap. Tembang kangen. Badhe duet, Bapak. Mas Akbar jaloke wong Jawa iki. Nggih. Sepurane kula gak Jawa. Oh iya, siap. Mbak pilih saderenge nembangaken tembang kangen nggih Mas. Barangkali ada satu kata dua kata untuk warga dusun Depok. Ngeten nggih Mas Nggih, wonten apa mboten Nggih, Bapak? wonten apa mboten? Ya alhamdulillah warga Depok ya seneng ngono ae. Senang. Ya ampun Pak Loto, jenengan iki kok lucu dan imut ngeten. Alah. Lah mulai mau aku digoroye karo Pak Loto. Jare Dos dene. Ya, tembang kangen ya, Sally Nggih, dan siap. Lintang mendampingi bapak-bapak. Nggih, Oke. yang nembang Pak Cito kali Pak Loto. Ya didampingi deh. Anjir. Sama diamping-ampingi di menyanyi bersama lah. Menyanyi bersama. Pokoknya niki berempat paduan suara nggih Mas. Nah. Maka ya dadekke buka saka tenor sik saka langgam. Yo, dadekke cah, ya. Lagune enggak paham iki. Maka oke. Hey. Nderekaken bapak lah luar biasa. Ya ampun Mas Akbar niku wau Pak Cito oleh nyawer karo ngeten tangane. Dredeg Mas. Disanding Dek Lintang Kairon. Matur nuwun sangat
nggih bapak-bapak. Matur sembah nuwun, mugi-mugi dilancarkan rezekinipun nggih Pak. Amin. Panjang yuswa sehat selalu. Amin ya rabbal alamin. Nah, saiki Dek Lintang duduk istirahat dulu. Iya, Sama terima Mbak Seli kasih. duduk Terima dulu. kasih. Dilanjutke. Ya, Sapa? Iki isih ana akeh no pamundutan sing durung dipinangkani. Lah ya alon-alon waton kelakon. Gremet-gremet watone slamet, sareh-sareh watone pikoleh. Ya Mbak Yu Birgita Ayustiani, tak aturi berdiri ana ing pepanggungan, Mbak. Ayo, sepote cowok. Ya kowe. Hey! Oke. Jan mecah sepining swasana. Ayo. Selamat malam wilujeng dalu, Nduk. Selamat malam Pak Dela. Alhamdulillah bisa bertemu kembali dengan teman-teman Astabrata. Nggih, leres Pak Dela. Bahagia semangat, Nduk. Semangat Pak Dela. Ya kudu semangat. Harus no. Nah, ya. Ki sowan ning Depok. Doa terbaik apa Mbak Birgita? Semoga warga masyarakat Depok ya Pak. Depok, Depok sehat sedaya nggih Bapak Ibu. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Kathah rezekinipun. Amin. Wah, cekaos to, Nduk. Oh, Pak, lah dongan apa meneh? Ya. Ya. Ora lemu entel ya. Nembang, Duk, ini ada permintaan di WA. Ana sing nyuwun sing anu kesayangan sing lagi anu okay. kesayangan. Sing nyuwun Mbak Birgita. Ayo. Siap ya, Duk? Sehat, Oh, ya. siap kok sehat. Sehat. Wong siap kok sawangane sehat. Gak kedengeran, maaf ya Pak ya. Iya, sama-sama. Ya, ya. Oke, yo tanjake kaya ngapa? Yuk kesayangan, Mas. Ya, maka.
kasih. Ya, ya wis katur kesayangan. Ayo terakhir. Ayo Sinta, Mbak Neha, Mbak Aulia karo sapa ki? Sekar pisan. Ayo. Ya, yo sepote coba kayak ngapa? Yuk. Oke. Oke. Selamat malam Sinta. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu Neha. Good night Mas Dalang. Jang. Neha jaluk dinehi ya. Sugeng dalu sapa iki? Mbak Aulia Pangesti. Sugeng dalu Mas Akbar. Sugeng dalu Nduk Cahayu Sekar. Sugeng dalu Mas Akbar. Iya, jan ya kaya suaranya kaya pitik warna-warni. Hubungannya apa? Kacake apa nek diwarna ora? Milih berempat apa ki? Caping gunung atau lewung? Ayo milih. Berempat ayo apa? Diskusi. Lewong nggih. Lewung oke. Digedrukne ya. Berempat, sing kompak. Gerakane disamakan. Ayo. Monggo permintaan lagu liyane disambung ning Pates Songo goro-goro sing ngomber jagate. Lah ya. Yo lewung garap gedruk coba kaya ngapa? Ya nggo balik rasa nyang gamelan. Yo.
Yuk, bareng 1 2 3 4. Ya. Sama depan Matur nuwun. Ayo. Ya. Juk, piye Malik Slindro? Ayo. Mengko perkara kok gegojekan Kang Sarto tetembangan disambung ning Partasanga goro-goro. Ya, iki lakone rada ribet. Lah ya, Ya, ayo nutuke lakon dhisik. Cawe sesaji ingkang sinuwun. Ya, tak derekke. Muga-muga lakon sing apik bisa kanggo kinarya sarana angsar katentreman, angsar kabecikan satemah dusun Depok dadi dusun sing badatun thayyibatun warapun ghafur antuk nugraha saka Gusti Kang Maha Kawasa ya nok tak derekke mak. Ya. Dudu aduh kucilan Sukma moyo kumpula badan kawula Santan parang tumurun ing kanugrahan Radya kang samudaya ingkang sinetya